sapa iki satriya nom-noman? Raden Setyaki. Putra Lesanpura. Oh, kowe anake Wresini. Dasar Branyata. Ayo. Endi bumu tak boyong tak aturake Ratu Gustiku Prabu Turangga Yaksa? Yo, endi? Yo. Wah. Wah. Woi. Wah. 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 Maju warat. Wah. Raden, Raden. Jagat Pangestungkara Kakang Mas Narayana. Piye Pramadi? Menika wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Sardula. Wonten dawuh Raden. Wonten dayaning kekiyatan ingkang nemahi dhateng jasatipun ingkang abdi. Satemah kula dawah wonten ngajengan duka Raden. Nuwun sewu, menika sinten? Tepungke iki Narayana. Tepungke aku kok krasana Sardula. Wah, kowe mau wis ngerti karo aku. Lah, menika sing nguyak kula wau. Aku Bratasena, Raden Bratasena. Yo. Tepungke aku sing matek dayane ngaji pangrumpak jagat. Merga mangerti o Sardula, aku mbutake kelawan kowe. Waduh. Lajeng lalabetan menapa ing kedah kula lampahi teka jengandika sami nimbali lan praptanipun ingkang abdi mangerti Sardula yen to pancen kowe bangkit tata jalma marata ngaku sapa jenengmu yen to pancen kowe duweni prajeka iki Raden karang kulina perang kembang ya Marya. Iya Ndara Janaka ki apal jeneng-jeneng macan iki mbok bilih Sudi mestani dateng jasad kula pun Singa Mulang Jaya. Kowe aran Singa Mulang Jaya. Inggih Raden. Mangerti wektu dina iki Kanjeng Bibi Wresini mbutuhake kelawan kowe merga panjenengane kersa nindakake siram jamas. Nanging syaraté kudu nitih. Gigirmu ya nitih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Waduh, lajeng kula kinen menapa? Yen kowe manut sartane ndaraturku, yen to isih kepengin kepenak nggonmu urip ing Madyapada, manut kelawan Raden Permadi. Kowe tak boyong ana ing negara Lesanpura kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe kandurung sabaran kadolo wukir. Waduh, nyuwun pangapunten Raden, kula menika senajan to wujuding kewan nanging kula mangertos kondhangipun Sang Raden Permadi menika satru ingkang sekti kalintang jayaning perang. Tur malih menawi mengsah wujuding Sardula sanes kok wujuding kewan, aja kok wujuding buron wana. Sing andika Raden Permadi menika menawi mengsah wujuding buta menika tartentu saged ngawonaken pramila kutimbang kedarang-darang gesangipun ingkang abdi. Kula namung bangun miturut kelawan dawuh sing andika Sang Raden Permadi mangkono. Iya, yen mangkono ayu tak tuduki ana ngendi adeg ing karaton negara Lesanpura. Monggo kula dhereng Raden. Kakang Mas Narayana menika sampun pikantuk. Walah. Bombonge kaya ngapa mindah Bibi Wresini, Kakang Mas Kakrasana? Ha iya. Walah, nyata iki mos sing diuyak-uyak karo Bratasena. Wah, Singa Mulang Jaya. Wonten dawuh Raden Bratasena. Aku njaluk pangapura. Lho, liripun mau buntutmu ta idak? Mboten napa-napa. Karang kula niki kaget. Nyumurupi tiyang kok agenge ora jamak-jamak. Ayo marata Singa Mulang Jaya yen to kowe manut ayo tak boyong ning negara Lesanpura. Monggo Raden Permadi kula dherekaken Raden. Ler sapating sanda miling
Ayo Pak, ayo. Kunjung bang rate mirim-mirim kembang popong kembang popong rate bang sari mulat rayungan rong malengkung
Dodop tidem prabawaning ratri satara wis manjer kaworyan tan kuciwa memanise manggap Sri Narteng dalu Sinewaka Sangya Pratase gelar ning Cakrawala winolat ngalangut prantene baksa kebekan saking keng paranggana kang sumbi ya jagat pangestu ngara wayah loro jagat piye Permadi Kunti kok anak-anak kowe Permadi nunamit pasang Kalimantabi Kanjeng Paman Prabu iya liripun kados pundi teka paduka paring dawuh keng kados mekaten Paman Prabu ora to mau sing tak dawuhi supayane goleki wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma kuwi rak Narayana Kakrasana karo Bratasena to lha kok dadi sing boyong wujuding Sardula Seta mrene kok kowe iya keparengipun mriku kula malah pinanggih wonten telenging marga kula pinanggih kalian Sardula Seta menika monggo kula aturi andangu ya jagat pangestu ngara Yayi Dewi Wersini wonten maring adhawa sinuwun wah kelakon penjangkane Siadi inggih menika wujuding Sardula ingkang bangkit tata jalma ayo Sardula cetha yen to pancen kowe bisa bangkit tata jalma marang aku sapa kang dadi praja kamu nun amit pasang Kalimantabi dinebena ngelodundum aweng tawang luwang sinuwun menawi paduka Sudya mestani dhateng jasad kula namipun Singa Mulangjaya Singa Mulangjaya kula menika kula wau kadhawan dening Sang Raden Permadi kula dados kekudahanipun Sang Dewi Wersini ya pancen mangkono Singa Mulangjaya mula kang saka kuwi aku njaluk Ponokawan Bagong kula wonten dawuh kanggo miwiti nggone garwaku Yayi Dewi Wersini bakal nindake siram jamas luwih dhisik Yayi Dewi Wersini bakal nitih gigiring Sardula Seta ya nitih gigiring Singa Mulangjaya iki tumuli mubeng ana ing alun-alun negara Ngrisanpura nggih keparengipun sinuwun Prabu Setyajid dados pundi sinuwun dawuhna marang para pradonga ing bangsal pengrawit aku njaluk supayane nggone Yayi Dewi Wersini nggone nindake upacara siram jamas iki mengko supayane diwenehi gamelan sing kae lho pinem 8 napa niku pinem 8 apa kae walah pelok barang lah ya kuwi nggih ngesaken dawuh truk sing ngendi rudu aku gong sapa gareng wah layakno cilik iya cilik potongan ha iki iket kowe kegedhen Gong ikete mengo aku rong mengo nggih monggo dipun leksanani dipun tindaken kemawon Yayi Dewi Wersini ndak suwun supayane nggunakake busana ingkang trep sarta ingkang sak murwat kelawan
apa kang bakal siap dinindakake? Inggih ngestaken dawuh sinuwun. Pamadhare Jaka Rodang pranyata sasmita gaib gumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantuk antopi tutuh yakti marti keng kesang rahayu yuwana tanes kala tan mingarke blating widi bakat-bakat anyakat lakuning kodrat menawi ngaten kula ingkang badhe dawuh kan Sardula menika supados tata-tata samapta ing gati sakwega ing diri Paman Prabu. Yo, babar pisan. Bagong wonten dawuh pranata iringan tak pasrahke kowe. Oh nggih, Reng. Iki engko nganggo srepek rantaman, Reng. Oh ya. Terus si seseke ya mlebu neng petungane neng sampake sing rantaman ka lho, Reng. Oh ya. Halaman 9. Ya. Ya. Sing ngendang dikandani. Heeh. Sing balung barang sing ngendang tok kandhani tok, sing balung ra tok kandhani kok mung dong tak. Iya, Gang. Senengane ora. Nggih pun kok ditindakan sinuwun. Marata Dyaki. Yayi Dewi Rusini samapakna kabeh. Permadi sing ati-ati. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Paman Prabu. Ang prayoga den lampahi
Nenggih Sang Dewi Wersini Prameswari negari ing Lesanpura. Nalika semanten dawah krana kontal awit nalika nitih wonten gigring Sang Singa Mulang Jaya. Tumuli den merjaya dening Sang Raden Bratasena satemah kontal Sang Dewi Wersini. Wekasan karaos wonten saklebeting guwa garba wonten mobah musik ing jejabang bayi ditiwayaning mangsa kala wis nekani miyak langse gumbala kiri jabang bayi lahir dampit putra miyang putri. Uswa kang layon denya ilang memanise wadane layu kumalku jamranya maradani anakku nggih anakku kowe lahir dampit mongko kembar lanang lan wadon kahanane ibumu lagi kaya ngene kepiye nggih anakku cah bagus anakku cah ayu. Sembah niring ulun kapara-pari sang amur bengrat mring sahanan ingkang Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Wersini kula wonten dawuh menika Iwang Pikulun Manik Maya kaliyan Iwang Pikulun Narada perkincang marujayang Pak Wong Pak Mang Bu Bolong Ali Cedhe sapa sing gawe lodolo ya. Ya Dewi Wersini ya. Inggih Pukulun. Tedhak wonten ing Madyapada kawontenan kula nedheng tintrim. Iya. Wersini kula wonten timbalan. Kawuningono yektine nggon kita duweni kekudangan jeneng kita motah kepingin nitih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma kuwi yekti ing mengko gawe gara-garaning kayiwangan nganti panjenengan lumrapta ning Madyapada nanging mangertiya
titah yen to duweni panjangka ya duweni gegayuhan mono teka dayaning gegayuhaning ngasih gawe kayiwangan kesasapan hawa panas yekti titah mono bakal nampa wujuding kanugrahan keparang paduka pukulun manik moyo sumurupa panjenengan ulun wis nggawa wujuding gendhoga isi banyu gigi iki ora mung dadekake atmaja kita sakloron banjur diwasa nanging banyu gigi iki uga sinebut banyu wahyu katentreman teges gendhoga iki isine wahyu katentreman Wersini ayo pancen bener mangkono Wersini mula kang saka kuwi ulun dawuh kelawan jeneng kita supayane masrake atmaja kita sakloron mengkone bakal ginuyang wujuding banyu gigi Dening Adi Pramesti Bathara Guru supayane dipangku dilela-lela dening Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Mekaten Pukulun. Iya. Inggih menawi saestu mekaten kula namung sendika nderek dawuh paduka. Iya marata diake pasrah Watmaja kita kelan panjenengan ulun Wersini. Ginuyang wujuding banyu gege. Jabang bayi kekalih atmajaning Sang Dewi Wersini. Nalika semanten Sang Hyang Manikmaya amangku tuwe namomong punang jabang bayi kekalih. Ginuyang wujuding toya gege. Eling-eling toya ingkang mawi kanugrahan aran wahyu katentreman. Dayane sak dewasanipun ingkang putra kalih dayane anemahi kawula sak praja negaring Lesanpura sak temah dadi ayem tata titi tentrem negaring Lesanpura dados negari ingkang matsinamatan daya dinayan kemari pahla jinawi kocaping sak mangke adoh saka rubeda resik saka sengkala dadi ayem tata titi tur tentrem negaring Lesanpura wae. Kahangro sesumbar mawalin rupa mega anjing kumaludruk ying anakku nggih anakku cah bagus lan kowe anakku cah ayu Kanjeng Ibu iki Kanjeng Ibu iki wah lah kok gedhe anake karo mbakne kae piye kae janis mbakne memeng sakmono awake kok lah kok anake bae yo menapa menika ingkang dipun wastani Tabru tadi Guru? Kakang Raja. Sampun ngantos kados mekaten menika titah paduka piyambak. Lah iki kula menika namung takon kok. Menggenahke kok.
Menika paduka paringi pusaka asma sinten Pukulun? Sumurupa Wersini. Bocah sakloro niki wis nedeng ndungkap dewasa, ulun maringi pusaka asma. Atmaja kita ingkang lanang kuwi ulun maringi pusaka asma Raden Setyaki. Raden Setyaki, iya. Banjur ingkang wadon ulun maringi pusaka asma Setyabama. Wersini. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging aja enak kapiyanak. Merga wektu dina iki negara Lesanpura ketaman Parangmuka. Bisane Waluya Nirmala Temajati kalampun ta Setyaki nggih mabjo ning pabaratan. Nyuwun pamit Pukulun. Satria nom-noman Raden Setyaki putra Lesanpura. Oh, kowe anake Wresini. Dasar Branyata. Ayo. Endi bumu tak boyong tak aturake Ratu Gustiku Prabu Turanggayaksa? Yo, endi? Wah. Wah. Woi. Wah. Wah! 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 Waduh! Ah! Wah! Jinandhak mastakaning Sang Singa Mulangjaya dening Sang Raden Setyaki. Nalika semanten titiwayaning mangsa kala wis nekani Sang Raden Setyaki ambentusaken mastakaning Sang Singa Mulangjaya. Wonten sak madyaning sela ageng pecah sirahe Sang Singa Mulangjaya. Sukmaning Sang Singa Mulangjaya manjing anggene Setyaki dadi nambahi kekiyatan putra Lesanpura wau. Oh. Aduh. Aduh. Wah. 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 Oh. Wah. Menungso ora tatanan ya tak sawang saka kene lah kok senopatiku gugur. Iki Ratu Gustine Singa Mulangjaya Prabu Turanggayaksa sirnakna warat. Maju warat. Wah! Wah! Waduh. Wah.
sanghe jagat tuk mungo maning sabocah ing ukir marep babang sumirat keneng soroteng surya mega lan gunung lairipun Kang Putra mbabar kanugrahan sinuwun Kakang Semar ya nggih aku ngaturke panuwun ya Kakang kok ngaturke panuwun kalih kula wong sing mbabar kanugrahan niku Kang Putra kok lairipun Ndara Setyaki mbeta wujuding wahyu katentreman ya Kakang Semar ya Kakang Semar ngaturke panuwun kula sing ngaturke panuwun Ndara Narayana iya Kakang walah ora ngira babar wisan yen to bojoku garwaku iso nglairke anak Dampit. Nggih. Malah kula tak nyuwun pamit merga niki anak-anak kula ajeng enten acara gelar potensi. Lho, lah kok teko kesusu timen Kakang Semar. Nggih. Jam 8 mengke pun nglumpuk. Jam 6 niku blocking persiapan make up lan sak panunggalanipun. Oh ngono nggih. Ya wis aku malah ngaturke panuwun Kakang Semar. Wah, anakku cah bagus Setyaki. Rama Prabu Setyajid bekti kula kunjuk. Ya tak tampa nggih pangestuku tamanono. Kawula nuli kula pundi. Suwan iki randang. Lah tanggah mriki nggih, sinuwun. Ya, nggih. Malah kula ngaturaken matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten rahayu Kang Samya tinemu. Rahayu Kang Samya pinang nggih, Bagong. Pripun, Pak? Aja lali golekane. Ngestakaken dawuh. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Nyuwun pangapunten. Menawi kathah lepat aturipun ing abdipun Semar Badranaya, kathah kirang-kirangipun iki kon nggo geceng ndasmu ngono apa piye? Kon naik sempala semene. Matur nuwun sinuwun Setyajid. Iya, Kakang Semar tiba padha-padha Kakang. Pungkasane ngatur ndang dibukani bonang. Tole, Roni, tole. Bonangane apik